Wis golek apa neh kuwi. Ku ben mutah-mutah neh. Wong bengi-bengi mesti trutus elek pira. Kodhok bangkong sembarang macem-macem kok goleki tikus. Tikus piti, tikus celurut. Hmm. Ora leren pokoke nek njaba ora leren wis. Berburu terus. Apa-apa dimplok engko mutah kabeh kaya ndek iki kae. Kuwi entuk jangkrik kuwi. Entuk jangkrik to. Yo. Diluk ngene sing entuk mripate iku lho jan. Awas tenan. Tau-tau lho kok ora ngerti apa-apa blas. Wis suwi ki mau nek njaba Yan. Kok kesuwen terus mangani apa-apa engko. Lah iku Mas Abon lagi ngopo? Nungguin Mas Dian dandan ye? Aduh. Ini ya paling setia ini nungguin Mas Dian dandan ya. Yoh. Lah kok mlompati sepeda motor ki diem. Ngomongnya mati gocek kok. Wis masih anteng kuwi gek di ngono diorek-orek kono. Nek guys berburu terus kae engko nritip. Wah golek apa? Mripate awas. Roh apa mak keleler ngono ya wis ditubruk tenan. Selama urip hiro nek kene lho entuk bencok pira ae wisan. Kancane dolanan kaya ngono ku lho. Hiro ya wis nriyiti pae, perut peteng-petengan golek apa. Masih dikeroyok. Aduh. Kasihan Abon le, gedene diungkuli pal taruh hiro. Jabang bayi. Yo lek gegedene lho kok padha. Bayi 4 tahun, 5 tahun anu diungkuli karo bayi 8 bulan. Yuk. Dikeroyok kakange. Le. Iki lak aku duwe. Wis sitok ngongak. Waduh. Juragan metu meneng kabeh. Aja ditokne engko nganu engko. Ngamuk engko. Wis iki lho. Tak omongi rene.